Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, mugi tansah sehat lan tetep semangat anggone sinau. Bocah-bocah pasinaon basa Jawa ing dina iki ngrembug bab perangan awak lan gunane. Migunakake basa krama lan ngoko. Hayo coba setitekno gambar lan semaken tembang iki. Gunane perangan awak: tangan kanggo nyekel, sikil kanggo mlaku, irung kanggo ngambu utawa ambegan, tutuk kanggo mangan lan ngomong, kuping kanggo ngrungokno. Bocah-bocah, wis cukup semene wae nggih pasinaon ing dina iki. Pangapunten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.